Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, Bapak lan Ibu guru ingkang kinurmatan, lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sepisanan sumangga kita panjenengaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat lan hidayahipun. Kita sedaya tansih kaparingi kasarasan sehingga saged makepal wonten ing papan punika tanpa alangan satunggal punapa. Para rawuh ingkang kula hormati, wonten ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken sesorang kanthi ira-irahan ngajeni wong tuwa lan guru. Ngajeni wong tuwa lan guru punika satunggaling kewajiban ingkang kedah kita lampahi. Ngajeni wong tuwa punika tiyang ingkang sampun nglairike ngasuh lan bakti kita kanthi katresnan tanpa pamrih. Saking alit dumugi sapunika wong tuwa tansah ngupati ingkang paling sae kanggo putra-putrinipun. Mila saking punika kita minangka anak kedah tansah ngajeni, ngormati lan bakti dumateng wong tuwa kanthi tumindak lan tidak tanduk ingkang becik. Salajengipun guru iku kanggungan peran ingkang wegati ing wonten gesang kita. Guru punika tiyang ingkang paring piwulang nuntun kita dhateng kawruh lan kapinteran. Tanpa guru kita boten saged mangertos aksara, angka lan ilmu panguripan. Mila ngajeni guru punika boten namung nalika wonten ing sekolah, nanging ugi ing jami sekolah kanthi tansah gagi tata krama lan solah bawang. Para rawuh ingkang kinurmatan, ngajeni wong tuwa lan guru saged kawujud maneka warna. Dados tamanut dawuhipun nyarios kanthi basa ingkang sopan, tumindak kanthi adab asor, serta tansah dedonga supados wong tuwa lan guru kaparingi kasarasan lan panjang yuswa. Kanthi ngajeni wong tuwa lan guru, insyaallah gesang kita badhe pinaringan berkah lan kemuliaan. Makaten sesora saking kula, mugi-mugi saged paring paedah lan dados pangeling dumateng kita sedaya. Supados tansah ngajeni wong tuwa lan guru ing sak lawas-lawase menawi lemating tembung lan ukara kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang teh ya, apa ngene Pak?